cek marine mboke. Tak deloke. Wingi badhe panen tak omah saiki lemu-lemu alhamdulillah. Ini penggaweku ngeceki ora tau melu garam. Gusti, ana bojo siji ae. Sopo ge yo? Kok bengok-bengok ya bojo, kok tau roh. Dia tak ongake. Alam, boh. Ora mikir aku ini. Oleng aku. Kok tau tuman? Begong. Bagong, Bran. Gong. Hei, iki prek kowe? Sapa lho kowe? Kok iso turut kene nyapa kowe? Aku ora kenal kowe kok. Beh, piye lho? Lah iya aku ora kenal kowe. Kowe sapa? Iki uso maling, omah uso maling. Iki wayah hangsip jaga. Kok iso turut kene iki? Aku durang sip kok. Saiki. Beh, iki piye Bagong ya Allah. Hei, Mak. Mak. Kowe lho mikirne opo sampe stres koyo ngene? Hei, Mak. Kowe ora jangan lewat tak. Hei. Kok yo kembleng, Mak? Digere banyu. Ayo mulai. Kok. Hei, Ora. hei, Ayo. Cek piye lho kae engko lek ngatasi. Wis berat lara uyung ngono kae. Dene Bagong golek bojo, ora oleh gendeng ngono. Piye engko lek ngatasi?